Iya no blehne anu kok unta. Pokoknya dolan me anu, me bojone kentul. Me anu, Pangku Asri. Ayo dolan bodoh. Oh iya, sing Kristen me sapa Kristen? Kilo. Ngomong ke tengah anjir. Sarapane. Tangane tempe. Sawe bakwan karo pak. Pak lho. Wes. Mambungi ibunya karo kancil nganti jam 12 urung anu lho, Aris. Urung munggah lho iwake. Bengi urung munggah kancil mancing iki. Ora, iwake iki munggah ono esuk iki. Ini bakal sekilo itu. Cemplung ning ngene kok enggak anget. Apa? Pemae Apa pecik? ambil wis setengah kilo, Mas coba catok nang wis kilo tunjun tadi. Rajane iwak kok. Mek mancing ya. Oh, ngayap. Besang. Iwak munggah-munggah ngono iwak iki. Wah. Esuk anu neh iki. Oh jenenge iki. Golek sego larang Patris iki. Wis septil lah ora ngerti roh-roh ya di bendok wong ora ana sing ngerti lah. Ini aku yo dicotot. Piye karepe piye iki? Nah ya piye? Lah ya. Ya. Kowe tak wehne. Monggo. Nyapa ulune sesuk gorene. Rene. Iya. Penak wong. Yo kancane yo rono. Kancane repot. Masa wis sesuk repot? Kan yo ora. Hah? Nendi bojomu? Rewang ya? Enggak. Nyapa? Nek guntur ana. Bojomu? Enggak, aku Nyapa guntur? kan becak campur rewang. Tinggo budan Solo. Bojomu udah Solo. Ora. Aku Kon nggon meh guntur ya? Karo sapa? ora Solo tak temen. Lah, turu kono apa anu Aku jermu? ning latar ngono. Wah, lah oleh-olehan apa ora? Suki diparani ora pomome di telepon buat di Anas. Kene kok sing wedok bojone keder. Wes apa? Iki kan bolone. Enggak rewang ya.
dulure nu. Apa? Lah mambu lah pengulon aku Kancil, Agung, sapa lah iki. Ora nang wong berat. Lah iya, kira kabeh ora meplon tes ngono. Anu sego pecel, anu yasinan oh. Ora gelem ngaro kancane wis. Atas mari ta jam piro ya, Ding? Bar udan ka lho. Lungguh dilut bar glotok-glotok. Turakeh yo. Turah 5. Iya. 5 ya apa ne sik dinding-ning neh 10 ya neng to. Wis gone sik turah akeh. Jadek saweneng. Luwe rong sarapan. Pak Tres, omongnya luwe rong sarapan iki. Batin kok seneng men ah. Lah iya, Dicair diamper ning warung kok. omongnya luwe sarapan. Tentene rantang jane sarapan kok. Jane swaya to. Berarti ya ini ding wis lekas bisa iwake kono. Wis gak bisa. Lah ya wong Kancil nganti jam 12 lho balik iki. Terus gedik nyambik ngene kalenane me arep kuwi. Enggak. Apa nyekel wedi. Wis digedhe iki apa nyekel wedi. Apa? Nyambik gede omong Kancil. Kalenane arep lho. Kulone bengkele arep lho. Bengkele Arif. Arif kuwi berapatan iki? Iya. Ning kali wi? Iya Kancil isre iki nyepake lak bengi mumbul iwake. Heeh. Bane urung. Heeh. Pak nomor tu tenang. Metu. Apa ya? Iwake apa ya? Bener sik. Terus Asem. engko anak suarane ora oleh iki. Ngantek nang kono ngantek. Ora ndang-ndang. Akhirnya lah kita medun ya. Ini kancam mancing yang tanah ya. Sopo? Hah? Dikit Biasa. arah-arah ya. Belum kas lah. Tidak teman meh no Kancil ati duwe. Kancil. Dirasa. Nangkleng kurung. Oi. Yes, weh no lah. Caranya duwe ya. Percaya? Teman Hmm. nyampe data. Kan orang pemasukan. Kan duit kirim emaknya kan gitu. Rojo kan.